wabarakatuh. Nuwun. Sangyaning para tamu ingkang minantu ing pakurmatan. Sampun dungkap ing wekdal ingkang piniji tumapak ing adicara panggih risang pinanganten tumuli katindakaken. Minangka pakurmatan panggihira risang pinanganten para rawuh kasuwun jumeneng. Wus dungkap ing mangsa kala ana titahing Gusti jalu tanapi wanita warsa mestuti edi endahing budaya Jawi kanthi nindakaken adicara panggih. Panggihira risang pinanganten binarung ungeling gending lancaran pintri. Kinarya purwakaning adicara panggih juru ampil pisan sanggan sigra mangarsa ngabiyantara ing ngarsanipun Bapak Ibu Wiharjo. Pisan sanggan minangka panebusing risang pinanganten. Tegesipun pisan sarega nampi gesang risang pinanganten kakung sarega nampi gesangipun risang pinanganten putri. Paripurna ngaturaken pisan sanggan juru ampil pisan sanggan sigra wangsul ing sasana sakawit. Salajengipun juru ampil kembar mayang mrepeki sang abagus risang pinanganten kakung. Kembar mayang kakepyokaken baukanan lan kerinira risang pinanganten. Kanthi pangajak sentosa raga pikukuh ing griya ilang sukerta saha kalis saking sedaya sambiha. Kalajengaken balangan gantal dening risang pinanganten kekalih. Gantal inggih suruh matem rose ingkang minangka sarana ambutel sarananing kanten. Suruh pinangsulaken ing lawe seta satunggalmu pralampita. Suruh rumah lawan urep dilulu dibarupane yen gineken tunggal rasane. Paripurna menika pinanganten putri age-age ngabekti mrigarwa kanthi sumembah tumuli amijiki samparaning kang loko kang winastan ranpada. Ranu numinggih toya padha tegesipun samparan. Pinanganten putri mijiki samparan ingkang raka kanthi sedya ngakonaken dharma bekti mrigarwa. Toya pernita kang minangka sarana pambasuhing padha manunggal mring sekar triwarna numinggih mawar mlaki liwat kenama. Gandange sekar den pepuji amrih ing tembe ngambar karung gandane risang pinanganten. Kuncara asmane saha bisa dadi tepa palupining graya Buddha. Paripurna wijikan sampanira jinujung lenggah risang pinanganten putri kebak ing rasa asih lan tresna. Pralampitane risang pinanganten minangka jejering priya kasdu ngangkat derajating manungya amrih saged jajak kaliyan priya. Salajengipun sang juru sumbaga mekeng antiga ing palarabanira risang pinanganten saripit. Antiga pinanganten pecah sanalika. Pecahing antiga dadya bibir kawit. Pralampita mrih risang pinanganten enggal pinaringan wewenngan putra kang bisa hanyambung sarasilaing kulawarga. Sampun lenggah ing sasana mulya risang pinanganten. Gunging panuwun dumateng para rawuh ingkang sampun suka pakurmatan tumapak ing adicara panggih kepareng lenggah ing sasana sakawit. Kawurian Sri Pinanganten sampun lenggah ing sasana mulya suka ing driya risang Pinanganten putri
ginandra ing waraya putya puspawarnani. Jangkeping adat tata cara Jawi Risang Pinanganten nindakaken guna tampa kaya. Guna tampa kaya ngalambangaken tanggal jawabing priya. Aslining tampa kaya katekaken pring manungya kang pinitados lumeksa kawitadaning tampa kaya lebih ingkang inggih. Paripurna nitikaken tampa kaya pinanganten sariwit wangsul ing sasana sakawin nenggih sasana pinajah. Tumuli Risang Pinanganten nindakaken garwane manah. Risang Pinanganten kakung anukolopel sepul manunggal sapuji. Kemurahan kita bilih Risang Pinanganten terus manggalaken kalijanmu yang langgeng. Manunggaling kalijanmu bilih Risang Pinanganten sariwit lan manunggaling tiyang sepuh nenggih ingkang bepisan. Paripurna damel panemah Sri Pinanganten sariwit Jogja Wening dadi pratandha kalamun Risang Pinanganten badhe necep maduning asmara janmu saha dados pratandha kalamun sedaya tumindak miwah munamuni badhe kapenggalih kanthi wenging nawa. Tumuli salajengipun Bapak Ibu Wiharjo badhe mapak ingkang besan ing piwaraning sasana wiwaha. Kalamun pinanggih age-age hameng pugati ngaturaken pambagya kawilujengan. Sasampunipun menika Risang Pinanganten arsa ngaturaken sungkem pangabekti dumateng tiyang sepuh. Sumangga paripurna sungkem ing pepadaning Rama Ibu Risang Pinanganten ateges sampun paripurna tumapaking adicara panggiling Risang Pinanganten. Matur nuwun. Mbok bilih anggen kula matur kathah kalepatan kula saestu nyuwun agunging sing samudra pangaksan. Nuwun matur nuwun lan wassalamualaikum warahmatullahi wabarakatuh.